Pak jomblo ya, Pak. Kowe jane padha karo iki, kowe kena karma sih. Lho aku ngapain? Lho sing iso ngerti ya awakmu dhewe ngono. Ya ampun. Kayaknya aku wong nggak wedok iki ngapa-ngapain. lek ra duwe pacar utawa bar kepedotan tresno, kuwi oleh Tuhan akan ditunda atau diganti yang lebih baik. Amin ya Allah, semoga saya dapat jodoh yang pokoknya sesuai kriteria saya gitu ya, Pak. Betul, betul. Pangestunipun nggih, Pak. Heeh, dadi aja kudu nom, ya toh. Hah? Ora kudu nom. Tadi 100.000 Pak. lah angger saya kowe njaluk 100 mongko mau gur 150. Lho. Carane ngene aku ya bangkrut lho. Lah kan kula kan pun ngomong Wes ora Pak. ndalang tak wirausaha carane ngono kuwi. Angger ana 100 ora. Nesu, mayang mosok nesu, dalang iki gak entuk nesu, Pak. Ora sing jenenge sinden kewanen kudu dikerasi. Buktine wong sakret lek sing lanang ora keras awakmu ya bingung ora senengane. Sugeng dalu, selamat malam Pak Dalang. Nggih. Sing jenenge Waranggana era sekarang, generasi Z niku. Ya, Ora mung pinter nembang, ora mung iso nyindeni srepek ayak. Ning dituntut berwawasan yang luas, apalagi Anda adalah sarjana seni. betul. Lah temane bengi iki Piai Rawasari lak nganake bersih desa. Si desa. Nah, mungguhe Mbak Birgita piye? Jenengan bersih desa ki piye? Rawasari ki piye? Ayo. Bersih desa bahasa Indonesia mboten napa-napa nggih, Pak. Bebas nasional. Nggih sakdarenipun kula lak perkenalan riyen nggih, Pak. Boleh. Wilujeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula niku teng mriki 2 kali, Pak. Saestu niki. Masa ta? Nggih. Heeh. Kapan sing pertama? Tahun 2023 napa 2024 niku dalangipun Pak Tantut. Oh, Pak Nah, Tantut. nggih. Oh, nggih. Saniki nggih to. Piye kene dadi apal karo sampean? Seharusnya apal. Oh, nggih. Apal mboten Pak Bu? Mboten. Waduh, bahaya ya. Nggih, kula tak nganu nggih, Pak. Tak menjelaskan tentang napa niku bersih desa. Heeh. Nggih to. Bahasa Indonesia kemawon mboten napa-napa nggih, Bu. Boleh, boleh. Sing penting komunikatif. Nah, niki. Nah. Nggih. Bersih desa adalah suatu kegiatan yang dilakukan masyarakat untuk berdoa atau berterima kasih kepada Tuhannya atau kepada Sang Penciptanya dengan tujuan agar desanya ini bersih dari mara bahaya, sakit. Kok intinya desane ben selamat ngoten lho, Pak. Bersih desa tegese bersih lahir lan batin. Nggih. Bersih lahir tegese resik marang desane, batine, atine kudu apik. Lah ngono to. Nggih. Ayo, kowe iso nuturi kudune ya iso nglakoni. Atimu kudu apik tenan, ngono. Kula niku piye ya, Pak? Ngopo? Kula niku kon atine resik ketoke kangelan, Pak. Soale kula niku kula dilarani, Pak, karo lelaki ngono iki, Pak. Dadi kon resik ngono gak iso, Pak. Aku duwe teras isu, Pak. Aja sak kaya ngono kuwi. Lah, Pak. Anane wong lanang nglarani karo sampeyan. Kuwi mesti ana sebabe. Nah ngono kuwi mesti ana sebabe. Sebabe Mergo ki ning donya apa? asine mubeng kaya karma ki mubeng. Kowe bakal dilarani, waton kowe wani nglarani karo wong liya. Aja-aja ketoke kowe dilarani, mbiyen kulino nglarani wong lanang kowe. Ayo. Ngono kuwi. Ora, Pak, ora. Lah saiki nek aku ki misale apa jenenge nglarani wong lanang kok aku ki single terus, kok aku ki jomblo terus. Piye ngono iki, Pak? Jenengan saged jelasne mboten? Ya iso. Lah, pripun? Wah, kamu kok ora nek sing nyedak karo kowe, kowe lan duwe pacar sebabe aku ngerti. Lah napa, Pak? Mergo wong lanang kabeh wis trauma, ya to. Awake lemu wong lanang ki bareng dadi pacarmu iso bobote kari selawe langsungan. Lah kok ono aja ngono, Pak. Jenengan ngelek-ngelek jeneng kula teng Desa Rawasari ngaten iki. Mengko lek enek wong lanang sing bagus, jomblo, Joko, sugih malah ra sida nyedaki kula engko, Pak. Nuwun sewu Bapak Ibu ingkang kagungan Joko Kumala-kala. Nuwun sewu ampun nganti dientuki seneng karo Birgita. Lho, Nuwun sewu karo tikus teng sawah sik ganas niki sian. lho Pak, sinden sakmene biyane iki lho, Pak. Sing paling cantik iki sapa, Pak? Birgita. Kuwi lek kanggomu. Lek kanggone Cahyo Kuntanti tetep istriku Sukesi Rahayu ngono kuwi. Iya, Pak, iya. Mergo aku tipe setia ngono kuwi, ngono kuwi. Terus jenengan bangkit aku gak tipe setia ngono. Tandane yen kowe setia apa? Jak. Wanita berhidung pesek kuwi mesti setia, Pak. Heeh. Ning ngene ora Iya, mung Pak. siji tok kuwi lho tandane. Apa, Pak?
Wong wedok pancen lek irunge pesek pancen setia. Nek kok capo lek nganti bathuke rada nonong, kuwi basane karo wong lanang ganase ra umum. Nggih napa mboten, Pak? Oh, kuwi lho balaku akeh. Aku lagi pisan lho rene. Ayo. Ngono kuwi. Bu belanono aku to, Bu, aku pindho lho Bu rene, Bu. Iya. Ibu-ibu ya santai wong kuwi balaku kabeh kok. Desane Rawasari aja kalah karo pelawak-pelawak era saiki. Ayo. Rawasari, piye maknane? Dijabarkan. Anu ya, Pak. Rawasari, persuku kata ya, Pak. Kangelan aku golek R ngono kangelan. Dadi Rawasari, 4 suku kata betul. gitu. Aku yang ngerti pacarmu papat ya, pas kuwi. Ayo ngono kuwi. Nggih. Pak. Rawasari. Ayo. Ro apa ro? Ra saka tembung rasa syukur masyarakat Rawasari mriki kumpul tumplek blek tan mriki bapak-bapak yang bagus, ibu-ibu yang cantik dengan mengadakan pagelaran wayang kulit Ki Dalang Cahya Kuntadi dan sindennya yang paling cantik Mbak Birgita Ayu. Oke, iya. Nggih. Kowe iki ra ngerti marai Bir. Napa, Pak? Ya iki lak kulino nandur pari ta. Betul. Dadi pari kae, lek saya isi, saya ndingkluk. Ning lek kopong duangak senengane sombong nganggep awake dhewe sing paling ayu. Sing bahayae ngono kuwi malan, ora ngono. Ya pancen wong ayu iki kudu pede kok, Pak. Heeh. Nek lek kepedenen malah didoi. Mesti sing cedak paling ya codot-codot kuwi akhire. Lanjute wo, gimana wo? Ayo wo, piye wo? Ayo. Wong tegese wong ten mriki kumpul tumplek bek seneng sanget nonton pagelaran wayang kulit Pak Cahya Kuntadi. Mugi-mugi masyarakatnya sehat, ayem tentrem, bagya mulya tur kerto raharja. Amin ya. Ya ngono, pokoknya langsung ngomong salah iki pikir keri penting tes ngono kuwi, ngono. Penting cepet, tadi cucut ngawut kuwi jenenge ngono kuwi. Ayo ngono. Kuwi wo, terus sa. Ayo. Sa. Sampun usah satu bangsa. Ayo. Sa. Saka sembung sayuk rukun masyarakat Rawasari nanggap Pak Yoyok Cahya Kuntadi. Mugi-mugi masyarakatipun sami sehat sedaya, ayam tentrem, bagya mulya, tur tentrem Kertoraharjo. Titenan angger kentekan kata-kata mburine mesti Kertoraharjo wis ta. Terakhir ri, ayo. Ri saka tembung rina wengi niku awan bengi nanggap wayang kulit niki wau nek wayang kulit. Bener. Oh, bener lho iki nanggap wayangan awan bengi to, Pak. Bener. Ditanggapne wayang kalih Bapak Lurah, mugi-mugi Bapak Lurah panjenengan sehat nggih, Pak. Mugi-mugi panjenengan mengke ampun kesupen lho, Pak, nyawer sinden nggih, Pak. Nggih, Pak, ijole foto mau lho, Pak. Nggih. Iya, bagus, luar biasa. Ning aja ning Pak Lurah tok. Mergo iki swadaya. Oh, swadaya warga masyarakat sing duwe karep lan keinginan niat untuk wayangan bersih desa ki masyarakat kene pendak tahun renate absen ngono terus. Napa nggih, Pak? Oh iya, tiap tahun ngono kuwi. Berarti tahun ngajen niku kudune jenengan melih nggih to, Pak? Kok iso kowe ngudokne? Lho, berarti rasa jenengan mau nek pengen panene setahun 4 kali niku dalangnya ampun ganti-ganti. Lah ngono omongane wong golek dhuwit ngono kuwi. Wis ta kowe rasa ndongakne aku, engko mbuh Pak Tantut Pak aku kowe tetep katut aman-aman kowe panggan. Ayo to, tenang ae. Kertoraharjo kowe iki panggan. Ayo. Iya, ya sekono kuwi bir luar biasa nggih. Iki nek pamundhut gubuk asmara. Ayo. Nggih, engko sing rada gratakan nggon mburi-mburi wae. Ayo. Gubuk asmara saking sinten, Pak? Permintaan sinten? Endi dadak goleki neh aku malian. Wah, wis kowe iki dadak takon ngono nyapo ngono lho. Ya harus dicetakne ngene kuwi, Pak. Saking Pak Rakijan. Bapak Rakijan. Piyantunipun ten pundi niku Bapak Rakijan? Yang mana, Pak Bu? Pak Rakijan, biasanipun gubuk asmara niku nyawer 500.000 lho, Pak. Bose to, kowe iki jane sinden apa kotak amal? Ora. Ya, Pak, ya. Wis diparingi iki lho, kowe ngisin-ngisin iki. Ndi, Pak? Oh, lah iya ndi nekno? Sing nyanyi sapa? Lho, Nun Sewu Jer Basuki mawa beya urung nyanyi njaluk dhuwit cara ngendi? Lah iki sing nyanyi sapa, Pak? Awakmu. Lah iya ya wis berarti ndi, Pak? Nyanyi apa urung? Dereng. Ya urung ya dhuwit nang kene ora.
Pak, Pak. Sinden karo dhuwit ngiyip ora senengane ora. Ya ben to, Pak. Pancen ya wong wedok iku kudu ngono kuwi. Iki pokoke 150. Engko lek apik kabeh tak nehne awakmu. Nek sing kleru ya 100. Sing wedine kok ora apal. Engko ya sekali 50 tok. Ora. Berarti nek apik kabeh berarti jenengan tambahi 50.000. Nek apik kabeh jenengan tambahi 50.000. Gur 50.000 ora masalah, tak tambah 150 nih gajimu sesuk tak sudah 150. Ya licet iki, Pak. Licet basa Kediri, licet. Lowat cetak kowe mari ya. Ayo. Lowat cetak. Ayo. Licet akhirnya licet. Contohnya nih lho, Mbak Dian nih lho, luar biasa, kaget lho. Sing jenenge Patet Jingking slendro angel lho. Dhek pelok lho, angel. Lho Pak, Mbak Tuti lho, Pak, biasanya. Patet Jingking apike kaya ngono lek ning omah ora kena jengking angel model ngono kuwi. Ayo. Rukuk ya rukuk. Rukuk lan jengking. Ayo ngono. Ngibadah. Ya. Ya. Ajenge regol. Iya. Sesuk bengi tik regole awakmu sing buka rek. Sesuk bengi. Sesuk pundi, Pak? Sesuk Mayang. Ayo. Ya pucunge. Nyingkar nyingkur. Saya mboten, Pak, Bu. 100.000, Pak. Ya, gadeng sing menghakimi penonton 100 ya 100. Ya. Aku kuwi blogo karo cah wedoke langlung-langlung aku. Aja kok kuwi. Ayo. Wiwitane nyingkar nyingkur. Saya buatan Pak, Bu. Pripun, Pak? Pak Rakijan, ya Allah, Pak Rakijan panjenengan bagus banget. Alah. Kaya Pak gatelen. Rakijan, sugeng dalu Pak Rakijan. Piye? Pripun Pak Rakijan? Pripun panjenengan nggah teng panggung napa? Oh nggih, pripun? 500.000 Pak Rakijan. Boten Pak, boten. Pak Rakijan jenengan muncule kok jeruk-jeruk ngono kaget ya aku. Ayo. Nggih. Nggih kula lanjutke nggih Pak Rakijan, mbok menawi mengke panjenengan ajenge nembang bareng kula napa beksa teng mriki nggih mboten napa-napa. Nggih. Tapi ampun kesupen nggih Pak Rakijan 500.000. Ayo. Piye? Ngono kon entuk pacar wangger wong ditawani lho. Ayo wis. Pling samyen ke mutan lalam rapal lagi. 100 balik. Rapal. Nyapa takon kancane. Kene, balene. Engko lek bener tak rono neh. Ayo ngono. Rapal 100. Jenengan kowe timbilen kapok lho, Pak. Timbilen yo ben. Timbilen iso ndalang aku sik. Kok sing dupa kemelun ya iso sik anu. Lah kowe salah kok mau aturane ngono lek kleru. Ora salah, Pak. Lali lirike. Iya, lek ra dilekne lah ya salah akhire. Ya ora. Engkel ora. Lelampahan kang Bungkur. Wuri. Ora kena digosokke. Saya mboten Pak, Bu. Saya 100 Pak, balikno. Iki jane iki mindring apa sinden ora. Ya. 100. Mulai salah tarik neh lho. Gak. Pak Rakiman duitnya dijaluk Pak Dalang. Yo, dikae dhuwit lali yo Rakiman Pak Rakijan kok. Ayo. Alah kaca Siti ya, Pak. So ning YouTube lek dadi bintang terkenal jenengmu kudu kok tambahi. Napa, Pak? Birgita Ayu ki wis apik lho, Pak. Oh, tambahin neh. Napa? Birgita Ayu Rakijan.
Mergo sing marai lancar iki Pak Rakijan. Lah ya mergo gubuk asmarane Pak Rakijan. Aku bar iki dijuluki Ratu Gubuk Asmara, Pak. Ratu gur ning gubuk apa? Tangani semut malah ora. Oh bener kowe Ratu Gubuk bener kowe ya. Nah iya. Akeh kowe. Aduh, tresna tulus nadyaning gubuk asmara. Nyo timbang kok jaluk nek sah pisan. Yuhu, saya Asli kok Pak Rakijan ya 150 kuwi. Matur nuwun nggih Pak Rakijan yang bagus sendiri. Nggih. Kalajengaken tembang gubuk asmara ingkang badhe dipun kumandangaken dening karawitan Madangkara sindenipun Birgita Ayu Rakijan. Gak apa-apa. Aku pancen selerane itu yang dewasa, seperti Walah. Pak Rakijan. Dewasa apa kowe iki nong tuwek mangga gelem ae kowe iki. Ayo apa railing sing ning Surabaya, ayo. Loh, ki meng aku isuk ditelepon anggitmu, Pak. Ora takon aku. Arek, Pak. Monggo gubuk asmara bersama Madangkara selamat sukses untuk desa Rawasari ditembangkan oleh sinden Birgita Ayu. Dadah, saya Mas Topal. Mangga, ya yuk. Iya. Iya. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau melayang. Tak pernah ucap hancur hatinya bersepai. Harimau Anjay.
Woi. Terima kasih. Itulah tadi lagu Gubuk Asmoro untuk para pemirsa di desa Romo lokal. Larene niku pancen alus, winong niki lho. Ayune lahir tekan batin, ora nate protes. Masya Allah. Ora nate njaluk saweran. Masya Allah. Sangat berbeda dengan yang lain. Jan, kula niki jan sinden wibawa. Kowe bareng saiki malah koclok kowe malah. Dilem malah wibawa. Senengane ora. Boten, Pak. Nggih, sekolah nang dina? Saya kuliah di UNS. UNS, ya. Kepanjangannya UNS. Universitas 11 Maret Surakarta. Sampun semester pinten? Semester sekawan, Pak. Sekawan. Di Yeah. fakultas atau jurusan apa? Fakultasnya keguruan, jurusan bahasa Jawa. Kenapa kok Anda mengambil bahasa Jawa? Karena Meleset. di samping anu ya Pak, di samping melestarikan budaya juga otak saya ndak kuat nek jurusan yang lain gitu. Oh, otakmu piye? Kurang encer Nggih, nek jurusan yang lain ndak mampu gitu ya Pak saya gitu. Iya, wis ora apa-apa, sinau apa wae ki apik. Wong ki sing apik ora mung pinter tok, ning sebisa mungkin menjadilah orang yang bermanfaat. Nggih. Ngono kuwi. Dadi piyayi nek anggun kaya awakmu ngono kuwi, ora usah njaluk saweran. Engko mesti dhuwit teko dhewe. Lah niku Pak. Bismillah nggih Pak. Kowe cedhak karo Brigita boleh, ning aja terlalu ngono iki aja ditiru model ngono ya. Nggih Pak. Kula niku ngertos nggih lek ngoten niku mboten karakter kula, not my style. Heeh, kowe ora njaluk dhuwit ta karo aku? Mboten. Wong ora njaluk langsung tak kei nya. Masya Allah Pak. Pak Nyonya. Kowe bak yo mentel lek ro dhuwit ya. Mboten. Lah mboten lho Pak jenengan. Kayak mau lah beri untuk 150 to. Nggih. Kowe tenangnya malah 200. Ya Allah Pak, jenengan niku kok jan dados omok jan baik to Pak. Kula saling to Pak. Ora ngerti to sesuk bayaranmu dipotong 200. Pak Rajiman, nyuwun Pak Rajiman. Iki kleru kok kuwede to janan. Jual lo kleru jane lho. Aku yo meri Pak Langijan. Ayo, salah kapokmu kapan ora wis ngene iki lho ayo. Jual lo kleru jan ngisin-ngisini. Ning senengku Madangkara iki sindene duwe spesial dhewe-dhewe ya ta. Oh, sampean kok cara jaranan ngono ya apik Mbak Birgita pokoke ya lostrum pokoke dhek iki. Gedol pokoke Pak. Lek Mbak apa kuwi jenenge Mbak Dian iki pancen ngen klasik-klasik yen materi ku lho wis dimamah kabeh. Nah, nggih. Bojone dimamah oleh kuwi. Ayo. Terus Bu Kesi wis kaya ngono kae, lek Mbak Tutik iki sing jenis bedayan-bedayan. Dadi bedayan tari bedayan ludruk lho. Nggih.
Kalih anu Pak, spesialis buka celuk Mbak Tutik Oh iya, menika. bener. Ki lho nduk ana sing ngersakake ninggal katresnan iki Nggih. spesialis jenengan iki sing ngaturake panjenengan ngono. Walah, tenan. Ibarate kaya panganan kurang bumbu ngono kuwi, heeh. Sampeyan wis pas, dasare piyayine cantik, suarane alus, atine ya alus. Masya Ayo. Allah. Ya, Ngoten kok kok elek. jomblo ya Pak. Hah? Ngono. Dadi golek dalang ya sing setengah umur. Enggak, aku enggak mau sama dalang, aku trauma sama dalang, enggak mau. Dalangi hebat lho, nyeritake wayang sewengi lho. Sekti. Tapi aku trauma sama dalang yang kemarin itu dalang loh, Pak. Lah wingi kuwi dalangan pedah awakmu menurut. Enggak mau. Ya. Ya wis saiki nembang dhisik sayu. Ayo dibawani biyen anak bawani to. Ayo. Ninggal katresnan Winong Nawangsih. Ha nggih. Jaranan dangdut kreasi rineng kaindaing beksa Nino nano sen terewe jaran pegon luas gemas nuju prana pinter agawe brangto sapa nduk sing pinter gawe brangto? sinden winong tulung agung Aja nganti piye Cahayu? aja nganti ninggal tresno Oke, terima kasih. Ya. Digarap rong rambahan sepisan dangdut, yang kedua jaranan ala Tulungagungan. Bayam. Winong Nawangsih. Oke, monggo. Cancos. Selamat sukses warga masyarakat Rawasari, selalu dalam keberkahan Tuhan yang
ngono panggunge. Hei. Tepuk tangan untuk Winong nang wangsih para lenggah. Wah. Iki pahlawan budaya Piyai Putri sing kudu ning dalem, bubuk manis ya ini jingklak-jingklak ning panggung. Ya lah nduk dan luar biasa. Muga-muga sinden-sindenake labuh dharma marang budaya kuwi ora mung entuk tali asih sekedar saweran ning bener-bener entuk anugrah saka Gusti sampean keluargane esuk kagungan putra ya bener-bener becik sak kabeh. Ya. Keringetan nong. Keringetan masalah tak lapi nggae iki piye?
Piye? Iya. Ya, lapa iki. Enggak apa-apa ya, Pak. Kan ponakan. Nek ora apa-apa. Iya. Kita kan ya anu satu tim to ya, Iya. nek bedane, heeh. Ya Allah kok wangi banget sih, Pak. Mangi piababku kuwi monggo ngono iki. Wis. Sampun. Terima kasih. Ayo. Pinong Nawangse. Si jingkas. Ya, upamane, ora upama ki tenan iki. Ya. Lewung. Mbak Triastuti bersama Mbak Dian Munasiroh. Acak iki. Nah, wiwite mau liburan setengah 11 nganti jam 12 pas. Ayo. Toto. Ya berdiri berdua. Ayo. None neng naneng yo coba kayak apa loro Sampun matur nuwun. Matur nuwun, Pak. Cekak dereng to. iki lagi supak. Mukya ngrembak kok ngono kan pambuka. Ora jumbuh kalawan suasana, Mbak. Iya. Sesuk ya? Iya. Kita kan ngene to. spesialis. Mugya ngrembaka Mbah Wirya Darma ngono to. Mbah Wirya, enten Mbah Wirya tong mriki, Pak. Sing gak dembung enek. lho Mbah Wirya. Oh iya, aku paling wedi karo Mbah Wir tenan. Dredeg aku. Gurumu Sama ya, Mbah Dik, ya? Wir. Nggih. Gurumu to kuwi. Paling takut karo Mbah Wir aku. Nek nyapa kok takut? Hah? Pandangan matanya rangwati. Oh. Terus makane sampean salah mau to? Heeh. Angger kono mlotrone kacamata ngeti aku wis bingung deg-degan. Dadah. Ndek wingi niku lho, Pak. Apa? Pas napa nggih palaran Gatot Kaca niku lho. Oh iya. Kata sang Gatot Kaca. Nah, Dadah. neng ngono. Kula kinten jenglengan, kula nggih mboten senggak to. Terus tanglet Mbah Wir. Mbah piye? Dadah. Niku mboten ngertos napa mboten disenggaki lho. Oh, gak mudeng. Spesialis dada Mbah Wir. Iya. Apa-apa wong ya ngene kala mangsa ya ada spontanitas kaya ngono kuwi. Ning malah agung ndingi akhire. Ya ora dijenggleng, ya ora disenggaki. Bener berarti, Pak? Bener. Ya turu kabeh maksudnya. Apik berarti, Pak? Apik. Hah? Apik. Berkarakter loh Pak Yoyo. Hah? Berkarakter loh malahan. Heeh, karakter. Sing paling karakter sinden neme awakmu Tik, tenan. Piye kaya ngono. Jan mentol ngidoni. Tapi orang gua loh Pak. Sampeyan aja ngono karo aku. Ya sampeyan eling aku ya ono yahene lho. Gabung karo jenengan, resnani jenengan, lahir batin tulus, ora duwe rasa piye-piye. Sampeyan iki kudune ya rada sayang karo aku. Ora ngono kuwi nek enek sing anyar terus lali to karo sing tuwa. Ngapa awakmu? Lah kuwi awakmu tak omongi ora gelem. Rambutmu aja kok semir abang. Nggih, terus? Awakmu nekat kok semir. Padahal kula mboten nggak dikandani lho Pak Yoyo. Tak kira kowe sinden agi ya, bae gigi sing teko ora. Lah wong kula niku nek dikandani malah nantang lho. Wah iya kaya ngono. Mau pokoke aja nek sing luruhi aku, sakarepku. Iya. Pancen kuwi sinden liar awakmu ki ora. Nggih. Wis nyanyi Pak omong e. Nah iya. Duwe lara omong soalnya. Heeh. Ora iso mingkem. Wis nyanyi. Iya ya nyanyi kok. Din, mau perjanjiannya ora ngono lho. Lah piye? Perjanjiannya mau ngocesek lho, Din. Iya. Ya kowe moro-moro rono ngono barang kok jare kok. Lah moro ngene aku Bapak. konjol saweran. Heeh iya. Monggo Pak niki dagangan kula, Pak. Monggo Pak. Ayo Din. Nah. Waduh, kon mudun tenan nih Pak, mboten apa Pak? Hah? Ayo dagangane. Aja medun. Lho, Wis kon mriki mawon, mriki mawon. mawon, nembang apik, ora usah medun sing anu mending munggah ngono. Lah niki senengane teng isor lho, Pak. Oh, enggak boleh. Oh, gak Mriki Aku boleh. mawon ya, malah Pak. menjaga kehormatanmu ora ngono. Oh iya, ya seneng kene nak wae, nang kene wae ya. Ngono lah, nang Ya. ngono. Niki nyepaki bapak kan yoga-yoga niku lho, Pak. Heeh, engko nek mburi kelir kowe nyepaki wong mendem barang kowe. Ayo ngono kuwi.